Mawon iki iki pamundutan layang mlebu nduk. Apa? Nyuwun lintang asmara saking Pak Nur Giyarto Pandagiyo Banjarnegara matur nuwun. Ya. Iki tak tembangne wae karo Mbak Niken. Oh ya. Ya, ayo. Mbak Niken ngadeg, Mbak Niken. Ngadeg kula. Hmm? Deprok mengkurep. Jenengan mboten ngadeg. Wis ket mau nek aku kae. Ora ketok. Apa kon dudok-dudok e? Ya. Nggih, spesial kagem sinten menika? Pamundutan saking Pandagiyu. Teman-teman Pandagiyu. Teman-teman Pandagiyu. Nggih. Ha iki kok dimedlekke Lintang Asmara dimedlekke neng anu Lewung. Ya ta? Bar kuwi neng apa jenenge memanekku kanggo Mr. Lucky. Iya, terima kasih kemarin. Iya, bingkisannya. Oh, maringi bingkisan kagem teman-teman Ansor Laras. Ono sarung, kemeja. Nggih, wonten sarung, wonten Al-Qur'an, mukena. Semoga bermanfaat. Mas Pinto aja didol lho, Mas Pinto. Kok ijolke omben. Sapa sarung nambahi? Di sregepi leng ibadah, dilereni sing goleki pengguna sekitar. Aku tahu loh golek anu delalah sing jedul jenengmu, Mbak. Niken Asia lho, suwe. Lah kok aktif suwe. Oh. Profile iki ngadeg nang ngarep mobil abang kae. Aku ngono kuwi ya kurang ngecek mbok menawa ana sing anu to, sinden-sinden kuwi. Aku ki ya kurang ngecek kanca-kanca ki sapa sing nganggo. Ah, sing ngono wae. Monggo, Mbak. Nik apa, Mas? Ayo, Mas. Dikasih, Mas. Lintang Asmara. Oh,
Gimut nembang iki. Kimpul ngece aku. Ngliwongke sapa? Ngliwongke sapa? Kimpule lho ngece. Kepiye? Aku cancah ngecenan kok kuwi mbok ben. Pak Waris ngapa? Kimpul kok. Kok bereaksi?
gemes karo kimpul. Dok, ki kleru mau Pak Kariso ki dong ora. Ora ngono ning. Kok kaya wedhus. Ayo Sabto Pandita Ratu. Sabto Pandita Ratu. Yeah.